Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi ja'ala nikah hasanata min sunnati Rasulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Duit kula nuwun hadratil mutaramin para alim, para ulama, para bapak kiai, para ibu nyai. Mliginipun katur kunjuk tiring panjenenganipun Bapak Nyaji. Ugi sedaya para bapak-bapak kiai ingkang sampun rawuh wonten ing kalodhangan siang menika ingkang boten saged kala sepat satunggal bapa satunggal. Rinten telu tansah lirambaran kitab suci wahyuning ilahi saha sabda dening Nabi pinangka panuntun kiblating manembah ing pantes pinundi pundi. Panjenenganipun para pabundhen, para sesepuh, para pinisepuh tuwin, para kadang sedaya warga. Langkung-langkung panjenenganipun Bapa Besan anenggih Bapa Kasmijan talah Ibu Tati. Ugi sedaya para pangombe ing temanten kakung mijil saking dukuh Kali Krikil, Desa Kali Sumber, Kecamatan Tambak Rejo, Kabupaten Bojonegoro. Ugi boten katelpen panjenenganipun ingkang sinuwagio pepundhen kala Bapa Samiran talah Ibu Sarti ingkang pantes harampi sihing paribujo bedulya. Sagung para pangemban-pangembating praja, para satring negari panjenenganipun Bapa Pangarsa Desa Cangkepara bahuswiwiripun. Miwah taruna muda-mudi ingkang hangreksa tata raharjan ing negari kang pantes harampi sihing pakurmatan paraginipun. Kapurwakan kanthi hangagungaken Gusti Kang Maha Welas Tresna lan Asih. Saha ngaturaken ros puja-puji syukur ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking kawilujengan kasarasan saha kamirahan dumateng panjenengan sadaya talah kula. Sehingga panjenengan sadaya talah kula saged ndherekaken mangayu bagya dhumateng putra temanten kekalih anggenipun panjenenganipun Kusumaning Ayu Devi Susanti telah sansara Bagus Adi Kurniawan. Ingkang sakmenika badhe nindakaken adicara kang sinebat adicara panggih pinanganten miturut adat Jawi, menika ugi kanthi swasana suka raharjo. Kalajengaken selawat sarta sanggunging salam bikonti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu tansah katur kunjuk dumateng ngarsa dhumateng sinau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangajeng begini pitring syabatan tansah katur samudanipun dumateng atmaja temanten sarebet panjenengan sedaya telah kula benjang wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para rawuh adicara kang badhe katindakaken titi wanci siang menika dening adicara panggih pinanganten kalajengaken adicara kerobongan. Ugi selangjengipun dening jenten tanggap sabda pasrah saking kadang besan, tentanggap sabda panampi berkah puji pandonga lan panutup. Ugi wonten ing kalodhangan siang menika ing sak mangke badhe dipun wontenaken adicara kirab penganten. Ugi bedoling atmaja temanten saking sasala parawan badhe kawapaksang subuh panggolo kalajengaken guyon waton. Pekatan para rawuh adicara kang badhe katindakaken titi wanci siang menika mugi-mugi tansah pinaringan berkah lancar tebusing paripurna. Semoga sesarengan tinarbukan kanthi wasan Ummul Quran nun suratul Fatihah. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Dumun.